Orangnya tak syutingnya Ji. Kang? Kang? Ini Pak. Alhamdulillah Kang. Ya, alhamdulillah kinerja NJW ditimbali masyarakat ini terutama Mas Agus. Mas Agus apa ya Kang? Orang kenalan gua saking berapanya lah. Pilih aku lagi angkatan. Aku ngatur ke salam karo masyarakat dene Kang. Masyarakat juga. Masyarakat jenenge Masyarakat butuh segan. Itu ya. Butuh segan bisa sawangan dilaras nggih Pak Bu nggih. Butuh segan. Segan itu segan. Berarti banyak itu segan. Upama doalu, upama lanang ya bagus. Jadi segan, segan itu dibujuk. Kayak aku dijunjung ini ya lurus dari pun. Matur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya bukan nyawri salam. Moga-moga waras orang patio nang atur salam disambung salam waras temenan nggih. Bapak Sulaiman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para pamiarsa daya paling waras selamat panjang umur nggih. Saderipun matur nuwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Sawangan nggih. Seperangkatipun ingkang pantes kula nampi pahormatan nggih. Sing pindhone ngaturke salam karo Bapak Agus Ketua RW. Bapak Ketua RW, Ketua RT Dukuh Segan mriki. Mugi-mugi ingkang tansah kinurmatan nggih Kang. Terutama dumateng Bapak Agus ingkang sampun paring papan panggenan Kang. Nggih. Papan panggenan Bapak Agus nggih. Matur nuwun sanget kula sarungan saged manggen wonten mriki Pak Agus. Nggih. Mugi-mugi
Soal kula sarobongan iki niat sae bagus wis dumateng masyarakat mriki. Soal kula sang sarobongan niku niat sae. Maksudipun peduli dumateng rombongan seni bareng ingkang sakit, ingkang gerah menika butuh biaya. Pramila kula soal mriki badhe nyuwun bantuanipun para bapak, para mbak ibu, para mbak yu, para kamas-kamas, para adik-adik sinang-sinang, sinok-sinok, bayi-bayi. Bayi ora dia. Bayi ya durate luwih mandi lah. Saya begitu. Para bayi-bayi para ning jero kandungan. Kabeh tak gawe itu artu. Nah, saya tak lain sih. Alhamdulillah tidak terhancur sulit. Waktu ngangkat ngangkat 38 derajat panasnya. Ya, itu ngono kan, pripun? Zaman itu corona. Sajane ya pemerintah durung sah oleh nanging berhubung awake dhewe niku kepeksa kepeksa nyaluki iku dijaluki tulung kanca sing padha lara rumari mongko berarti ya ana iki berarti awake dhewe Pak bantu ora di dhuwit dadi masyarakat mriki Pak Bu nggih dipun paringi ikhlasipun jenengan mangke ganjaranipun Gusti Allah taala ingkang ganjar amin. Ini pun jaga cuma Allah sana Subhanahu wa ta'ala soalipun panjenengan kasih peduli kalih luwih amat jenengan dipun batos mangke tikel matikel ampun matur bener ano apa kan awake dhewe ingin kok utusan saka nganu iki apa jenenge tau Prabu sinten mau kok supen Pak Asmara nggih Prabu Asmara Brahma Prabu Asmara Brahma Denggolo awak dhewe kan gatot kan nggih gatot digawe itu kan kon golek bedono utawa kudangan aduh apa bisa sing ayu nek apa kudangane mata putus sing iso omong iso nek enake mandhayu bapak ngene apa ya iso omong di semono iya iki dolenah iya iki yo ono adipati wonten iki lho wonten dhewe iki kok golek jangan panjenengan kuwi bangunan kawin karo desa tadi ono iki belum kita duduk nganti